ram ram surem dewangkara kingken lir manguswa kang layon denyo ilang memanise wadono kang katon layu gumelku cemrahnya maratani marang saliranipun gegono bang sumirat linancono jati malilo Gus Bapa Bendara kula Gus tak aturi ngendika Ndara ampun manca rawat mudarasa kados mekaten to Den lelakon niku adile yen pun dilakoni sing luput niku mboten Kurawa sing luput niku mboten Pandhawa sing luput niku lelakone ngoten lho kula mboten badhe ndo saking kawontenan Ndara menika kengetan rikala panjenengan padha kasukan main dadu wonten negari Ngastina satemah ngantos menapa-menapa telas busanane Ndara iki dipun tohken kagem ngabutuhan negari nggih dipun tohke nanging niku ampun mangluputke panjenengan lepatke Kurawa Pandhawa sing luput niku sepisan malih lelakone ngoten lho. Yen Ndara niku kebacut anggenipun tansah manca rawat mudarasa wonten pundi wataking satriya? Dolena ganing iki piye? Bendara ora kersa ngendika iki kepiye ana garing Petro. Bendara kok panjenengan mboten ngendika niku kok namung manca rawat mudarasa kula nggih mboten saged matur. Kula nggih melu sedih. Kok kaya sembrono truk ora wong nangis kok ditekek nggon gulu. Ha jeneh kok nangis ya dilaras-laras. Bagong kok meneng ki ngapa ya Reng? Oh, balik tak lirik Bagong ki ngampet e. Dibungkem. Ngapa kuwi? Li nangis dibungkem kok. Kowe ngampet to, Gong? Waduh. Dhuwur tak bungkem ngisor merucut e. Wandamu kaya ember kaya kowe ora nangis ya, Gong. Alah. Nangis entuke apa kok, Truk? Monggo Den tak aturi ngendika kula niku kedah kados pundi yen Ndara menika mboten ngendika. Mboten wonten ginanipun kula dherekke rina lan wengi niku. Surem-surem diwangkara kingkin. Lir manguswa kang layon. Kakang Semar Badranaya. Kula mula aku tansah kengetan lakon rikala semana Kakang Semar. Aku mung tansah kengetan lakon kang bisa numusi marang anakku lanang Angka Wijaya.
Kang bocah ora ngerti banjur kasempyok lelakone para kadang Pandhawa. Kakang Semar, kula ora ampun matur to. Lelakon niku ampun dieling-eling, ampun ngluputi wong liya. Yen ndara menika watake watak satriya, sing pun nggih pun. Ning kudu budi sarana pripun carane mangke? Akhir tembenipun tumindak ingkang kelentu sak mangke saged mangke ndara tinuntun tumindak ingkang leres pramila kula dereke dadi tiyang bucalan wonten telenging alas kamyaka 12 taun dipadosi diupadi dhateng para wadya telik para Kurawa mboten konangan lan namur kawula wonten Wirata saenget kula niku kantun kirang 3 dinten niki diupadi para wadya balaning para Kurawa mboten konangan. Lah teges mangke badhe luar nanging Gus kula aturi enget panjenengan menika namur kawula kula aturi sak menika netepi darmaning satriya namur kawula mangke yen ndara menika kawis tingal yen ndara niku ndara Janaka mangke nampi pahukuman malih saklaminipun 12 taun malih namur kawula setunggal taun malih pramila ingkang setiting ati-ati ampun nganti kantun 3 dinten menika panjenengan saged kadenangan para Kurawa Den. Mo piye? Para Pandhawa ki saiki ki mung kare kurang 3 dina. Ha iya nek nganti konangan baleni dadi wong hukuman 12 taun meneh. Banjur aku kudu piye? Kula aturi wangsul wonten negari Wirata kula tak nyiwer kiwa tengen kemawon sampeyan pakaryane rak tukang mulang nembang, mulang joget. Nama Kedhi Wrahatnala. Iya Kakang Semar aku njaluk pangestu. Wah nggih ingkang ati-ati nggih Gus Dararjuna.